Jal ya, Dik. Heeh. Awas ngadat. Mbolang ngeceh. Kuwi ngeceh lho ngono kuwi. Aku ngantem tenan. Aku mau macuk. Ya temanku yang ngono kuwi. Nang. Heeh. Ora wedi nyo. Ping limone. Wedian. Durmo gati ampuh tenan bengi iki. Piye to kandhane ya? Bal megulu anyar le wadah. Ora mendit ning aku. Saya selo e. Ning ora bobo, ora bobo, ora bobo. Ora masalah. Ora piye-piye. Nyo, aku kok. Ora. Ora. Modar lagi tiba ora. Wah, jiko lihat do tenane. Wah, kemampangan iki terus ki entuk wedang mesti iki. Wah, lucak iki wayangku tombok iki. Wis. Kok dadek wedang ora canggon-gon. Wayange iki ora kowe larang wayange. Mangsane wadake. Yo, ajeng kok ngantem kok iki adoh banget to kono. Ha iya manut dalange kok. Oh, iki ngawur dalange iki. Aduh. Wih, dalange wis cemaput tak tunyu. Ayo sing tenanan. Ah, cak iki nganggo gamelan. Campak. Ah! Aduh. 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 Saken kaget paman dereng ngantos rawaripun rangkin kula nabi sabdanipun bapa durna menika kados suwaripun anak kula pun Antasena ingkang suwat mongko tanpa tinimbalan nggih nadyan ingkang bapa ing kematian tiyang semanten ugi kula ugi kaget raos ing manah nanging mbok menawi Antasena menika nggadahi sedya ing nedya kakunjuk atngersa maduka anak prabu tumunten nganti mbalana nggih nggih paman kasih kecak nanging jeneng antika lenggah kula nokno ngestaken dawu anak lanang handun hanilita bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandheka nek pangucap kababaro dadi pakarti Antasena anakku lanang padha rarja sak prapta mungkir Antasena entuk pangestune Pak Di Duryudana slamet tekaku aku ngaturke sembahku kunjuk ya Pak Di ya tak tumpuk pangestune wong tuwa wae tanpa nono nggir Antasena ya tak gegem dadiake jimat pangestune Pak Di Duryudana mewahono kabagyane uripe anakmu lanang Antasena prayogakno nggonmu ngadhep nggir Antasena ya orang kurang kepenak Pak Di Duryudana wayah mas winanto ing kabagyan rawuhipun nggir simbah mate slamet tek aku mbah aku ngaturke sembah sungkemku katur ya mbah mate inggih kula tampi dawah sami-sami nggir dipun sekecaken anggenipun lenggah ya wis ora kurang kepenak ah putuku nggir Antasena kan Antasena padha rarjo sakraptamu ya kuwi Antasena mbahmu Sokalima Begawan Durna gurune bapakmu
Selamat tekamu Antasena. Simbah Sukolimo. Selamat Mbah ngaturke bektiku katur ya Mbah. Oh iya iya tak tampa mak bedunduk. Tanpa tali wara. Karo sapa kowe? Ya mung ijen bae. Wah, ora nggawa kakangmu Gatotkaca kakangmu Antarja. Ora. Langsung jujuk kene? Iya, langsung jujuk kene. Lho, ora mampir Sukolimo? Mampir. Lho. Mampir nggonku to? Heeh. Mampir nggone Simbah. Ning Simbah ora ana, wis tindak ning Ngestina, sing ana ming Mbah Putri. Mbah Putri tak takon iki ming bengi ngeh wae. Karo mangani dedak. Mbah Putri iki tak ana ya jeruk ora doyan e. Senengan ya ming dedak karo kono jana wis. Ora sah dadak tok terus-teruske. Mbah Putri iki panjang kaya ngono kae. Kowe disepak ora? Ora. Syukur-syukur aja cedak-cedak kae senengane lagi nyepak. Iya. Yeah. Wah, wis malah kewirangan aku. Prayo gak nongjo nger ya, Li. Ning apa kang dadi tembungmu mau pancen dadake rasa rumaketing antaraning wong tuwa karo anak. Najan kowe kaya ngapa nggonmu? Mundha mana yen to aku kuwi pendhita. Kaya sing mbok kandhake mau ning aku ra lara ati mergo saka gedhening tresnaku karo putuku si Antasena, saka gedhening tresnaku karo si Werkudara pekasan anake Werkudara ya tak anggap kaya putuku dhewe. Syukur matur nuwun ya, Mbah. Antasena padha raja sak praptamu. Pangestune Pak Di Karno. Selamat tekan aku Pak Di, aku ngantuke betiku katur. Iya ya. Pangestune wong tuwa wae tampan ono. Ya. Ndak gegem dadiake jimat Antasena. Sawise satoto nggonmu ngadhep asat ingkang dadi riwe. Sarto arang ingkang dadi napas. Moro kagem matura marang wakmu Duryudana ana wina wigati apa. Sepisan aku nyaosake sungkem pangabaktiku kunjuk ngersaning Pak Di Duryudana tungkap angka loro. Wigatiku iki ming kepengin nyritakake lakon sing dumadi ana negara Ngamarta. Kadang-kadang para Pandhawa ya kene. Tanpa kanthi kanyono-nyono Bapak Werkudara ilang saka Jodipati, mbuh menyang endi papan lenggahe. Wis budidaya piye carane supaya ngupadi menyang endi lenggahe Bapak parandene anak-anak ora iso manggi karo Bapak, ora iso nemokke lenggahe Bapak Werkudara. Durung nganti ngono, dumadakan kabar saka Madukara yen mak cilik Janaka bibi utawa mbok cilik Sembodra, mbok cilik-cilik Sri Kandi ilang. Ilang menyang endi? Aku dhewe ora ngerti. Kabeh para putra padha budidaya goleki. Ning ora ngerti menyang endi lenggahe mak cilik Janaka sak garwane loro kabeh. Loh. Janaka ilang? Heeh. Sak bojone loro? Heeh, Mbah. Loh, Janaka ki edan kok ora ditinggal siji to ya bojone? Are ngopo? Lho ora apa-apa ya ming takon kok ya. Ilang. Terus lah dadi gegering para putra-putra kabeh. Wapunta Dewa ora kersa manggi karo para putra-putra ming mapan ana ing sanggar pamelengan. Sapa-sapa ora entuk mlebu, sapa-sapa ora entuk sak pejagong karo Wapunta Dewa. Karena negara Ngamarta saiki komplang ora karo-karuan. Kabeh do golek penguripan dhewe-dhewe. Dumadakan durung nganti entek dening para putra Pandhawa wekasan playune mak cilik Setyaki neng negara Ngamarta ngandhakake nek Sinuwun Darawati ya wa ireng Kresna ilang saka Darawati. Pokoke iki rombongan ilang. Iya. Lenggahe menyang endi? Mbok, aku ora weruh. Aku ora ngerti lenggahe mak Pak Gedhe Kresna, aku dhewe ora ngerti. Terus mak cilik Setyaki ngrombong karo putra-putra sak pirangan sing padha lenggah sing mapan ana negara Ngamarta. Lagi padha bingung dumadakan ana wujuding buta. Nek sandangane satriya, ning raine buta jelek tekan negara Ngamarta, dheweke kuwi ngakune jenenge Prabu Rengganisura, Pak Di. Prabu Rengganisura. Ha. Prabu Rengganisura kuwi paring dawuh karo aku bakal menehi keselamatan karo anak-anak Pandhawa lan bakal menehi pepadang karo para Pandhawa utamane saguh nemokke Pandhawa-Pandhawa sing do lunga saka negara Ngamarta utawa saka kasatriyane dewi-dewi. Ning syarate ana.
Sarate apa? Jarene sarate sing digantikake Prabu Renggani Sura mau. Bapa Werkudara Macik Janaka Bibi Wrasembadra kabeh wae bakal bali ana negara Ngamarta klebu Wairen Kresna uga bakal kundur marang negara Ndarawati. Nek negara Ngastina tok bakalekke marang panguasaning Pandhawa. Dadi tekaku mrene iki golek syarat srana pepanggil saka ya kuwi Prabu Renggani Sura ingkang surasane tekaku Bloko Suta wae njaluk negara Ngastina. Merga nek Ngastina ora tok wenehke karo aku, ora tok wenehke marang Prabu Renggani Sura sing dadi sembahku saiki, Pandhawa ora bakal timbul, Pandhawa ora bakal kundur marang negara Ngamarta, bapak ora bali ning Jodipati, Mak Cilik Janaka ora kundur ning Madukara, Wairen ora kundur ning Ndarawati. Hah, barang tak hitung-hitung, tinimbangane aku engko kelangan wong tuwa, tinimbangane aku engko kelangan bapak, kelangan Pak Cilik, kelangan Pak Diku Kresna. Aulung saiki Wadoryudana tata-tata sandangan leboke koper. Sengkuni Simbah Sengkuni ya ndang tata-tata, Simbah Durna tata-tata do lunga saka Ngastina. Nek tak kon lunga kepenak linampa ya apik, lunga kanthi becik-becik syukur. Nek kira-kira wong Ngastina kuwi arep njajal karo kekuatane Ngantasena sak kadang-kadean, ayo tak ladeni. Kira-kira sing do lenggah semene iki sing paling dukdeng dhewe sapa? Engko tak tandangane. Pripun paman? Lawi gek tata-tata kesah. Sampeyan pripun kok malah matur kaya ngoten? Lha nggih, ingkang sowan menika Antasena lho nggih. Antasena menika wong dugal kewarisan. Piyambakipun menika kadang nok dewa. Piyambakipun menika luput senjata tawa. Kena lara luputing pati. Sinten to sakniki sing ajeng wani karo Antasena? Kurawa satus sacahe mbok menawa ora ana sing menang karo Antasena. Mula nek daratur kula mboten ketang sedhi lada lunga mawon. Golek tentrem, golek slamet. Langki ngoten to Kakang Durna. Cocok, cocok. Bapa Durna iki sarujuk. Kadang kula menika tiyang sepuhipun Antasena. Kula menika klebet mbahipun. Ning kula ngertos kadidayipun putu kula lanang menika jan ngedap-edapi saestu. Kacariyos kula nate sowan wonten ing Jodipati. Kula menika tuwi dhateng pun Werkudara. Werkudara menika bapakipun Antasena kemawon kawon kaliyan Antasena kok dunek-unekke santen-tenane perkara rek. Antaraning Werkudara karo Antasena kudu rebutan rek nganti padu geger ora karu-karuan. Werkudara isa ciput. Pucet. Heeh, pucet. Merga perkara diunek-unek Antasena niku gak bocah nugal kewarisan wani karo bapakne kok. Saenipun, saenipun negari dipun paringaken kemawon. Mergi menawi boten dipun paringaken Antasena mesti ngamuk. Lah ya ngono to, Ger? Hooh, Mbah. Ha, cocok. Ya, menika malah saya kompak malih to. Jawi to. Ing atase wis dibedhek mesti ngamuk kok ya sing putune kok ya muni ya. Lho, kula ngerti watake anak-anak putu anak-anak Pandhawa kok dipate kula ngertos. Pambekanipun putu-putu kula ngono kula apal. Nek duwe karep mongko ana sing mambengi, nek duwe karep ana sing ngepalangi, wah, rawe-rawe rantas malam-malam bakal diputung. Lho menika estu. Dasare wulangan kula karo bapak-bapakne ya ngoten. Werkudara, kowe nek duwe karep, nek duwe kekarepan aja mung tekan karep tok, ning tekad tok tekad. Tekad ki pok ing karep. Kadang-kadang nek wis nekat dipalangono, bakal mlumpat dirantau, bakal medhot. Lho, nyatanipun wulangan kula dipunturunaken dhateng anak-anakipun sedayanipun. Lebet Antasena menika ugi nampi wulangipun Werkudara ing Werkudara nampi wulangan kula dados wulangan kula menika ron tumurun. Nggih. Kanurpati ngawuh, Bu. Wonten dawuh. Lelampahan menika kados pundi? Sedumuk bathuk senyari bumi, Yai. Kagat risang kapirang urinangkul. Rinangkul kinempet ka. Ambet dosa ngreknaning bawana ya ketu kang walang ati Pakdi ya aku makmu ngawongga nggir bocah bagus Antasena heeh kok nang ngarepe Antasena wigatine aku mung
bakal paring wangsulan karo kowe mergo katon Yai Prabu Duryudana kodeng sutaning penggalih ora bisa meneh wangsulan marang kowe mergo ucapmu ing nalika semana nyuwun negara Ngastina kinarya syarat baline wong atamu Werkudara apa dene adiku lanang Janaka. Nah, para gage aku tak takon karo kowe wangsulan pitakon ing wakmu ngawuh kok kanthi pertitis apa jamak lumrahe. Ing atase wong bakal goleki wong ilang kok dadak nganggo syarat jaluk ing negara kuwi apa jamak lumrah. Nek perkara lumrah apa ora aku ora ngerti ning sing wigati aku dijaluk karo Prabu Rengganisura supaya aku njaluk negara Ngastina. Nek negara Ngastina tak jaluk lan negara Ngastina Wadridana maringake kanthi ikhlas resmi dadi duweking para putra-putra Pandhawa Prabu Rengganisura iso janjeni yen to bapak karo mak cilik karo Pak Dindorowati bakal kundur marang negara utawa nang kasatriyane dewi-dewi. Mula tinimbangane aku kelangan wong tuwa, kelangan mak cilik Janaka, kelangan Pak Dikresna. Luwung aku nyaguhi apa sing dadi panjaluke Prabu Rengganisura. Ora kok sik aku tak takon karo kowe. Diapuhure Rengganisura iki kaya ngopo to? Rupane Rengganisura iki kaya ngopo? Lah kok wani ngias karo wong Ngastina? Wani ngelani dadah wong Ngastina keparat. Apa dianggap wong Ngastina ngene iki wong jireh, getih wedi mati ngatasi negara kok dijaluk? Ing ngatasi negara kok bakal dipek kuwi cara ngendi? Ana bebasan sedumuk bathuk senyari bumi. Yen Nyai Prabu Duryudana ngomong ora bisa mangsuli apa kang dadi panyuwunmu aku ingkang bakal mangsuli wangsulaning wae ngawuh nggo piye? Wangsulanku nadyan sedumuk jembaring bathuk nadyan mung sak nyari jembaring bumi. Nanging tumunan negara Ngastina nganggo tetesing getih wonten sino metu njaba Pakde ora bakal tak tinggal loncat. Tampan atiku lho Kakang Durna. Lire anak Prabu Ngawangga iki sajake kok malah golek perkara. Kula wis tak kedhepi mripat. Aja pisan-pisan wani karo Antasena kok malah ditantang sedumuk bathuk senyari jembaring bumi. Ngastina kudu dituku nganggo tetesing getih Antasena. Watak Antasena tanpa taliwara terus metu ngoten mawon. Nika lho, kewanene kaya ngoten nika lho. Edan tenan kok bocah edan ane. Nggih. Kula dhewe ya gumun. Lah kok iso dadi kaya ngoten iki mengke sing rekoso rak ming kula to. Lho kok sampeyan kula didhawuhi ngetape para Kurawa ngrabasa Antasena. Kula kinten Antasena kok ora ijin. Lho lah genah no. Lah wis matur nek Antasena menika duwe menapa nika junjungan anyar jenenge Prabu Rengganisura. Monggo para putra sami bingung binulungan bekasan dipun ayomi dening Prabu Rengganisura. Cetha nek Antasena sak kadang-kadiane Gatotkaca, Antarja, Kartasemita lan sak pitulute menika. Samangnya dateng pun tantas Rengganisura. Kartasemita niku anake sinten? Nen? Kartasemita niku anake sinten? Napa kula menika ten napa? Nggih kok. Kebablasen kula menika sok nganu kok soalé kula niku sok ngabsen wong sak RT. Oh. Dadi sok kebablasen Depate. Antarja Gatotkaca Antasena malah niki wau kula ngerti nek Sencaki ugi
manunggal kalian para putra Pandhawa ya dateng Prabu Rengganisura. Wih lah sencaki barang ana gayeng niki. Heeh, gayeng heeh. Mesti gayeng, mesti was. Mangke tengah wengi mesti lar-ler karo karuan. Nggih. Nggih. Kula mengke ajeng njaluk gendong. Sapa Werkudara we lunga kok njaluk gendong. Oh iya ya. Nggih. Wis ora iso njaluk gendong. Bawa duno. Wonten dawuh. Mapati hari sengeni. Wonten dawuh timbalan kene. Sareng kula Suroso. Sing lahir batin belani Durudana niku jebul mingkakan Repati ngawungku. Sampeyan-sampeyan wong gerang-gerang ora iso mikir. Nek tanggal 6 le njupuk bayar nomor 1. Nek eneng gawean doting plintut ora ana pikirane babar blas. Ora ana rasa pambudidaya. Napa kaya ngoten niku nayaka Mesthina. Inggih. Nyuwun mangapunten nggih. Saniki mboten wektune wong jaluk ngapura ning kudu wong temandang. Sampeyan mangketape para wadya bola kula kepengin sampeyan katon ngetokke labuhan sampeyan kelan kula. Menawi mangke kula sami kawon kula ingkang badhe pasrah pejagesang dhateng anak-anak Pandhawa. Kula ingkang badhe mbelani paduka ngantos-tos tetes sing getih kula ingkang wekasan. Bawa duno kesakanipun kados pundi? Nggih. Inggih nggih ngajen kula ugi semanten ugi. Mangke menawi para kula mboten saged nengahi kiranipun para putra-putra Pandhawa inggih putu-putu kula. Ingkang sami badhe nyuwun mangsulipun negari Ngastina. Ingkang bapa ing saka lima ingkang badhe madeg suraning driya. Kula ingkang badhe mapangaken pridhanipun anak-anak Pandhawa inggih putu-putu kula piyambak nggih. Matur sembah nuwun. Aja mung kandhek ana ing pangucap kababarotati pakarti. Janji kula krungu kabar sampeyan do mlayu saka kasunyatan aja takon dosa. Kula ora sudi disuwitani wong gerang-gerang kaya sampeyan. Inggih. Ngestaken dawuh nggih. Harto parmu wonten timbalan. Budhana kampung dese ingsun kundur ngedhatun. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Selak sesek dadane ingsun. Nok nista kan dawar madal pasilan sehat-hati aja kaya bocah cilik.
detok detok. Kiri-kiri orek bumi prakembito ilatalah Raden Antaséna sinuwun Rengganisura bener aku sing suwan nggonmu tak utus supaya prapta negara Ngastina dadi jole nggonku bakal ngupaya kelawan wong atu amunggone padha linggar saka negara sasartane saka ing kasatriyan Jodipati Madukara apa dene negara Dwarawati mara kagem matur piye mungguh pepanggil reruba
sing dadi panjalukku lakon apa ora. Nuwun sewu sing nuwun. Pancen wong Ngastina iki wong wangkot, pancen wong Sina iki wong angel. Dijak ora mbukan apik-apik ora bakal iso kelakon. Nyatane wis tak tembung kanthi becik-becik. Siwa Duryudana tak kon seminggir saka negara Ngastina luwih dhisik mengko yen wis bapak mak cilik sartane Pak Diku Ndorowati kundur marang papane dhewe-dhewe. Negara bakal tak kundurake marang Siwa Duryudana nanging pindhane kaya dene wong ngemut gula krasa legi moh nglepeh. Kamukte negara Ngastina kuwi aja nganti kelio. Wekasan malah aku entuk penantange wong atu aku dhewe ya kuwi Pak Dekarno Basusina ing Awangga. Sing ngendikake sedumuk bathuk senyari bumi, sak dumuk jembaring bathuk sak nyari jembaring bumi. Kudu ditumbali karo tetesing Sinopati negara Ngastina sarta tetesing Gethi Antasena. Yen pancen kaya mengko napa kira-kira anak-anak Pandhawa sagu bedah negara Ngastina. Kakang Antarja piye? Aku mengkari manut karo kowe Dimas. Mak Setyaki piye? Kula nderek jengandika Hanggir Antasena. Kakang Garuk Kaca piye? Aku manut karo kowe Dimas. Nek kabeh manut karo aku, saiki komandane aku. Kabeh kudu manut karo Antasena. Apa karepe Pak Dekarno Basusina ing Awangga kudu didadaki tameng iki dodo. Aja nganti tameng iki gigir. Ndak dikira anak-anak Pandhawa kuwi wong jireh getih wedi mati. Salajengipun Hanggir Antasena kados pundi? Kowe sing dadi kok anu, kapten. Kula inggih wonten Kajeng. Kakang wonten ning Dirgantara, Kakang Antarja ning jeron bumi, aku karo Mak Cilik Setyaki ning daratan. Mengkoyen kira-kira bondo kalani, kowe muduna menyang sak biantu, Kakang Antarja jedula menyang sak biantu. Sinuwun Renggani Sura, yen pancen Ngastina dadi srana ngono ketemu karo wong ato aku lan srana kundure wong ato aku kabeh. Lenggah sing kepenak Kurawa tak tandangane Senopati sing tak tandangane Ngastina ora diparingi penehake marang Antasena rawe-rawe rantas malam-malam bakal tak utung sinipun yo sing ati-ati Antasena. Toti lamun katototan lamun mangsa prawiro tektoyo prawiro tektoyo om orang gono magawiyo gelari rawang wang om
sing tatak mak cilik. Tak sawang Kurawa Samapta ing gati sawi geng diri kumandane Patih Sengguni. Mengko pokoke kowe mungsuh Kartomarma, aku tak jotosi Sengguni. Ngapa ta kowe iki? Durung ngapa-apa kok isih arep jotosi. Langsamu tinju aku iki. Antarsena kowe nggawa Setyaki nggawa dulur-dulurmu pirang-pirang. Heeh, Mbah. Pancen tak jarak. Setyaku apik karepku becik mung kepengin nyuwun ngambil negara Ngastina. Ora ketang sedhela tak nggo srana baline wong ato aku kabeh nggone Linggar Sang Kasatriyan sarta Praja Ndrawati apa dene Kasatriyan Jodipati. Ning wangune sampeyan sewijining wong sing ora tau gelem tulung karo sakmono padhane. Mongko niatku mung kepengin njaluk tulung. Mengko nek wis wong ato aku kuwi bali kabeh negara Ngastina tak balike marang Simbah Sengkuni marang Pakde Duryudana. Ngono wae rembugku kok dadak dinggo angel. Coba saiki aku tak takon. Terus nek Wakarna Basusena wong awangga nantang karo Antasena iki engko kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ming perkara kepengin nyilih negara Ngastina kok tok angel-angel. Tur nek diturut aku rak duwe hak tumrap negara Ngastina. Aku kuwi anake Pandhawa. Pandhawa kuwi janjane duwe pemenang tumrap negara Ngastina. Kae negarane wong ato aku kabeh, negarane bapak-bapakku kabeh. Mung mergo Pandhawa kuwi padha sabar, ikhlas, nerima wekasan ora dadi ratu ana negara Ngastina dilenggahi karo Pakde Duryudana. Pakde Duryudana kae iki ming wong nyilih. Wong nyilih kok sebenarnya ora dibalekke. Kowe barang iki ming wong dedeple. Kowe iki barang iki mung wong nunut, nunut kamukten dadi patih. Nek kowe dadi patih kowe rasamu ayem neng kono disiling ngambil negara kok ora entuk. Jur kowe iki saiki tak takon kowe iki menungso model piye to? Ya model kaos. Wis aku tak takon. Jile negara dipenging malah ditantang. Nantang kok anak-anak Pandhawa. Nantang kok Antasena. Aku kuwi aja kok menungso, Mbah. Nek pancen aku bener dewa medun kowe Antasena ora wedi. Oh to, Lik? Iya. Ha iya. Kartomarma jotosi. Beres. Sengwe tak tapukane sandal cangkeme. Wis ta. Aku kok malah tratapan terus ta gen mau. Antasena butuh kowe bali apa ora? Ombok taunono Windrana nek urung entuk negara aku ora bakal bali. Nek ora bali wani karo Ngastina. Sing tak wedini apamu? Nek mancen kowe wani ayo sapa senopati anak-anak Pandhawa? Ngadeg lek aja kaya bocah. Setyake tinunun kadhaniro wirang tumandang setyaniku garawaniro. Om wila Setyaki malang kerik ning ngarepe Patih Sengkuni rasaku ki anggo bangal. Ayo tok wenehke apa ora negara Ngastina? Ora tok wenehke aku nampa dawuhe Anggir Antasena saguh mbabati gamare wong Kurawa. Nah, yo gek perang. Wis tak tantangke malah ndelongop wae. Kemringet wedi kok. Mboten, Mas. Sumuk, sumuk wedi. Iya sumuk nek pancen wani tandangi. Lha terus minggat. Setyaki kendharat tangane Kartomarma. Terus siap. Oh.
Gatut Koco Siwa Surtayu ayo orang meneke negara Ngastina dadi Karangabang negara Ngastina wah parat karo pede tijong akhirat nyawamu paten wah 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 ketemu nya nya moncret ketemu nya metu lempelomu nya poklek igamu nya nek pancen kowe ora percaya tanganmu nggawa gaman sing ampuh gaman Ngastina apa tibane ning dadane Antasena nek nganti aku ngrasake lara aku meguru karo kowe tenan ayo ya tangan tengen ubulan tangan kiwo kelulan masa aku aneh lho cap jempol ayo nah udah disetempeli ayo aku yang ngerti semplok jauh nyoti bareng mati sumilul kuandamu kau menungso yo no mburi wa piye aku seneng metu mburi mati ora apa-apa edan gleleng nang boleh aku gawa gaman sakarmu tunggu di sini bendo kiai ndelunteng iya tahu tak gue nyolong degan pimpin telu lah tahu kunangan tiban sinamu pecah tiba no montrot montrot ulah popo ya ira popo mumet ora buyel ora bajigel geleng tenang ganti gaman ganti ya gelaji silamu tibakno ini bar dikikil ora wedi bar dikikil ora wedi modal we kayu jati sigal kok ndas mulih apa modal we asem kethel iki ganti gak mah entek anane sandal iki kiai sandal jepit lagu nyolong ning masjid semplok kowe mati kowe wis luweh
ana sing cempong kok kedadian sekopo ta iki? Lumangsaku. Ye. Isin to kowe, monggo aku cacah nom lho, aku lebu anakmu lho. Nek kowe wong tuwa kok ngantem cah nom ora apa-apa iki nek cara aku isin. Wah, aku kok biasa. Aku ora tau izin kok. Wong ulip iki tak gawe penak kok izin iki nggone nggon ngendi nggo meleme ilang kok. Wis kon males apa ora? Ilang wae balang plecane piye akeh. Dulmo gati wong tuwa ngantem kowe kowe meneng wae nya. Nya. Nek pecah. Wah. Padake gawean kacongan. Grabah kok pecah. Iki campoy. Ya. Jajal ya, Di. Heeh. Awas ngadat. Ini mbok lang ece. Kuwi ngece lho ngono kuwi. Aku ngantem tenan. Aku mau macuk. Ya temanku ya ngono kuwi. Nah. Heeh. Ula bobo, ula bobo, ula bobo, ula bobo. Nyong, neh, nyong. Siap, siap. Ora nyong. Nyong, nyong. Ora cacit. Mbok ping 5 neh. Ora wedi nyong. Ping 5 neh. Wedian. Durmo gati ampuh tenan bengi iki. Piye to kandhane kok bal megulu anyel wae padha. Ora mendi jeneng aku. Saya selu e. Ning ora apa-apa, ora apa-apa, ora apa-apa. Ora masalah. Ora piye-piye. Nyo, menyang ngendi? Aku kokot. Ora, ora, ora. Ngejar ora. Modar lagi tiba ora. Wajiku lihat do tenan. Wah, kemempengan iki terus ki entuk wedang mesti iki. Wah, lucak iki wayangku tombok iki. Wis. Kok dadekke wedang ora canggon-gon. Wayange iki ora kowe larang wayange. Mang jane wadake. Yo, ajeng kok ngantem kok iki adoh banget to kono. Ha iya manut dalange kok. Heeh, iki ngawur dalange iki. Aduh. Wih, dalange wis cemaku tak tunyu. Ayo sing tenanan. Cak iki nganggo gamelan, campak. Aduh. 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 Nendaratur kula mlajar mawon. Antasena Setyaki Gatotkaca Antarja sami ngamuk. Kula semanggaken. Sampeyan kula kandhani nyayel, Mas. Kurawa niku ampun didu karo anak-anak Pandhawa, nyatane Taunana Windanana ora tau iso menang. Mesthi kalah. Pun kula semanggaken. Piye, Dul? Pasak sasemi, Mas. Hah? Pasak sasemi.
sing brojot apa-apane. Pasrah. Mau rak maju to, Fasu. Ketemu Fofo Siswa. Sapa? Fofo Siswa. Onto. Ah, Fofo Siswa. Tak susu tak Fofo, Pak. Terus Barosus direke jeju. Kudu dadek capon jus. Jawa sepuh sura. Hah? Dijawa sepuh sura. Sing cetol lho, nek muni rambut sing cetol. Nek kleru tak kampleng. Jawa sepuh sura jeju lho. Jawa sepuh cukup kuat, kuat tapi cakep kula badhe sak kabeh, Pak. Bosok-bosok. Aku gubles getih ngono kok cangpe. Hoh. Huh. Wis wae wae. Wis gowok. Wis iso gowok. Sing ngompong, gowong. Ha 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 ha. Oh, monggo. Wis iso gowok. Wis iso gowok. Go ngopo? Lho. Oh, ngesun to. Fu. Cecah ora. Oh, kok ora ora babaru. Ya rusak cangkeme kok. Lah arek ngesun nganggo apa? Mosok ngesun nganggo tungkak. Cuwak basu. Ya ora marang ngono iki ndasmu to karo kulike. Bapa sebofo ora. Sapa sing arep maju? Sing durung maju sapa? Wek. Watak watak. Citraksi. Nggih, Mas. Maju po. Seno pati kan maju olegane kula ndi mana aja tenang sing mentrawan nek nggo plinteng tak plinteng kok cah haming mlayu kok cenanangan nabrak wong tuwa ya le tak dombani le. Lah kowe rene arep ngopo, Pak Dik? Jajan-jajane arep gelut. Neng kowe ora nggo aturan kok. Ana wong tuwa teko langsung bers langsung bers langsung leleh leh ngomong sok kapan. Nganggo tantang-tantangan barang. Ora macam blaster-blaster. Wah, kasar iki. Kowe rene arep ngopo? Nglabrak kowe. Nglabrak aku to? Gelutan aku to? Ayo. Ayo. Kowe rene arep ngopo? Lho gelut sesena padhe. Gelut to? Heeh. Bajikur iki. Waduh. Sese. Wes bubar, ora usah wayangan. Lah piye to? Aku iki kekewan ning ladeni kowe dhewe. Ngono maksudku. Ini ketemu iki kowe tancep nang kene. Terus aku tancep nang kene. Tetap terus si Seno, eng, ngono, susu. Hahaha. Kurang ajar. Kowe iso omong sing nglakoke iki lho. Ora peduli, apa, padha-padha nyambut gawe kok. Dhek ora ana wayang ya ora iso nyambut gawe. Ya to? Heeh. Tos. Terus butuh rene arep ngopo? Ngelabrak kowe. Lah kowe tak antem kok bingungi. Lha ya omong-omongan sik. Yo, saiki gendhi kowe mbaleso aku ngantem aku. Aku nek karo Pak Dik ngajeni kok. Mati jenenge kowe. Bangane aku tutuk duduki. Allah milih sing nomor loro sing aku ngantem cangkeme semuni. Neneng pisan to? Pisan. Pisan to ya? Heeh. Cecetan ndak sirahe. Tonyo cangkeme. Oh, pisan wae. Nek nganti ora nglakoni ajar kowe. Siap.
Saiki. Mangkat. Oke. Cit. Iki ngapa iki? Cit, iki ngapa iki? Pepisan toh? Bus. Nun sewu kan? Nun sewu, lamet ampun pasawat. Kula mung sak dermi dikongkon man. Nun sewu ya man. Sip. So. Geleleng. Mumungsok tao. Celeng. Wong tuwae diantem cangkeme sak kayange dhewe. Kowe iki kanca apa mungsuh? Manut. Loh. Kok manut wong tua kok tok antem sak kayange. Maaf, Mas. Njenengan njaluk ngapura. Sasampeyan iki mang pikir, kula ketemu Antasena terus kula diunekke ngenten iki. Kowe kena bali ning tak tutuki apa kowe bali slamet ning kula diantemke cangkeme sing muni ngaten iki. Sing muni ngono. Antasena, mbok sumpah, ayo tak temokke apa piye? Rasah. Ngonten iku. Kowe kena bali ning kowe kudu ngantem cangkeme semuni. Nek ora ngantem cangkeme semuni, kowe truk dalem tak kepuli bataku ndasmu ngonten iku. Terus timbangane sirah kula remuk, rak luwung cangkem sampeyan sing montrot. Neneng kula aman. Aku makmu cilik iki. Lho ora masalah. Ora masalah, sing penting sak pukulan tiyes. Belum man, tonjol tak? Tonjol dengkulmu melacat gue. Eh, peratal si Ji untune. Makanya diganti untuan dong. Men digung, benaknya gendeng. Sabar. Jembaro atik. Ngerasa ke Kurawa kok mbokoniji kok kaya rasaku kaya wedan. Kakang Durna. Niki pripun anak-anak Pandhawa saya ngangsek. Wah, kadhak legudu swaru gembal semporante awelah, awelah. Antasena mboten kenging dereke Dewate. Mboten kenging. Latih minggah. Kudus karo gembol semerante awelah. Antasena. Simbah Durna ngopo? Kowe ngerti kondange Begawan Durna? Aku ngerti kondangmu kowe iki gurune wong perang. Sampeyan kuwi sekti kalintang jayaning perang. Ning aku ora wedi karo sampeyan. Bagus. Pancen kowe pengawak waja kaya bapakmu. Kowe ora mendo saka pangrep ora mundur saka geguntur. Ning kowe kuat nampani cundha maneh pusaka ning Begawan Durna. Oh, aku meguru karo kowe Antasena Barat. Nadyan wong dugal warisan parandene cinaket dening panguasaning Sang Mahardika Ngrat ya Sang Ruci Bathara eling-eling Dyan Antasena dugal warisan kena lara luputing pati luput senjata tawa nadyan dipun tamani gamane ing ngampuh kagila-gila parandene ing ayoman panguasaning Sang Hyang Bathara Wenang jumlolot ponang Cundha Manik murup saobor
ngebaki orang alun-alun negari Ngastina Parandiring mangke. Dupi Arsata mau manggane ngrisang Antasena kaya ana prahara ing nempuk kae Cunda Manik wangsul marang panguasaning Begawan Turna. Kekuatanku ampuh to. Bumi wis entuke asap. Kunta Cunda Manik, ayo. Pakde Karna Basusena, Begawan Durna wis mundur. Sampeyan arep ngetokke apa? Yo, babakno kulite Antasena, Pakde. Sapeng Karna mawinges-winges katon le landheping Tisula. Netra Markata le kabaranang. Waduh waduh. Wah bagus tenan Antasena. Pancen anak-anak Werkudara ora ninggal karo gerangane. Ing ngatasé aku ki wong atuamu aku nantang karo kowe, kowe wedi wae. Ayo ora. Ninggalan alun negara Ngastina wae ora. Pakde. Ora niat aku ora wani karo wong tuwa, babar pisan ora. Ning gandeng ngendikane Pakde kaya ngias karo dadane anak Antasena. Nyuwun ngapura arep elek dikaya ngapa aku ki satriya. Aja nganti aku dikilani dadaku, aja nganti aku diimbe karo wong liya. Kula nadyan Pakde kuwi wajibe tak sembah nanging Pakde wis ngendika sewijining pangandikan ingkang ngias karo Antasena nyuwun mampun nek aku wani karo sampeyan. Duh. Nek ngono kowe wani karo aku wis tok antepi tekadmu, ora mantep sebab apa? Wong perang ki anane mung mukti karo mati. Ya mukti ya mati, nek kalah mesti mati, nek menang mesti mukti. Petungane mung angka loro kuwi tok. Neng kene wis adep-adepan antaraning Karna karo Antasena. Nek sing mati Antasena Karna kondang kaluka. Nek sing mati Karna Antasena kondang kaluka. Wis ming kuwi ututane wong gelut. Tur karo meneh tak pitung-pitung saiki sing tok bilani sapa to, Pakde? Aku tak takon. Sampeyan bilani Wa Duryudana ya. Sampeyan bilani Wa Duryudana mergo panjenengan diparingi apa? Nuwun sewu aku tak takon karo sampeyan. Panjenengan diparingi apa? Diwenehi apa? Pakde Karna ora tau diwenehi apa-apa, Pakde Karna ming rumangsa dimuktekake diayomi dening wong Ngastina. Utamane ya kuwi Duryudana. Terus sampeyan sumpah mbelani karo wong Ngastina, sampeyan sumpah mbelani karo Wa Duryudana nganti tekan jaman apa wae. Nek etungane diitung nganggo jiwaning kasatriyan, kowe bener di, kowe bener. Netepi jiwaning kasatriyan, netepi jiwaning nalindra. Netepi jiwa kasatriyanmu nggon netepi karo sumpahmu. Kuwi nek etungane wong netepi kasatriyane. Nek netepi nggon mumbelani karo wong Ngastina, nuwun sewu tak anggap luput. Nek nggon mumbelani karo wong Ngastina tak anggap luput. Nek gunemamu nantang karo Antasena mau, nggonmu nantang unine ukara ngene, Antasena. Nek kowe pancen duwe jiwa kasatriyan jiwa kaprawiyan ayo ditaker kasudian kasudidyaning nata ngawaga karo Antasena. Nek kowe arep bedah negara, negara ngendi wae sirnakno dhisik senopatine. Kuwi tetepi jiwa senopati.
ning gandeng ngendi kamu ngarep mau Antasena aku mbelani karo Duryudana. Gandeng Duryudana ora iso wangsulan. Negara Ngastina tak belani nganggo tetesing getihku sing pungkasan sedumuk bathuk senyari bumi. Dadi nggonmu mbelani kuwi ora kok mbelani jiwa kasatrianmu ning mbelani nggonmu mbelani bumi Ngastina. Panjenengan wis ngendika sedumuk bathuk senyari bumi. Nek sampeyan mbelani Ngastina salah. Salah. Wong salah iki didaya kaya ngapa kalah. Wis to? Kuwi yakin. Wong salah kuwi digdaya kaya ngapa kalah. Arepa sampeyan menang karo aku iso mateni Antasena. Ning wong sak negara Ngastina diencepi mergo suarane wa Basukarna. Sampeyan wau sagung belani Inggih putra pun Ngastina pun Duryudana. Cundha manik namung dipun getak dening Antasena. Kencang kapracundhang kontal kaprapal. Narpati Basukarna dereng ngrembyaken asta jumangkaken suku dereng ngetok karosan kemawon sajaipun sampun wires kalangpun Antasena. Inggih dipun dombani jerek-jerekipun sarta Prabu Renggani Sura Ngger. Nek mboten mlajar panjenengan kewilangan. Betal pundi? Alon-alon bebengkeran. Monggo mlajar, Ngger, mlajar. Nyuwun gesang kapok sing gedhe pangapuramu ya Mbah. Kepeksa aku nyegat simbah sing tak pilih simbah Patih. Sebabipun iki rembugane kanca-kanca utawa dulur-dulur kabeh, simbah Patih sing dipilih bakal digantung. Hati ayu. Maaf. Ora rasah nangis. Ming aku disuwun karo pepundhenku Prabu Renggani Sura kon nyegat karo kowe. Wigatosipun mengko rak biyaine rawuh dhewe mrene, Mbah. Antasena. Ana dawuhmu apa sih nuwun? Apa iki jeneng aran Patih Sengguni? Ya iki sing jeneng Patih Sengguni. Patih Sengguni. Kowe tak jarwani. Nggonku jaluk negara Ngastina saya iki nemeng bakal jejegake adil lan bener ana ing jagat. Kacarita Ngastina kuwi dudu darbeing Duryudana nanging pancen darbeing Pandhawa. Mula gandeng iki Pandhawa sapirangan padha lunga saka kasatriyane dhewe-dhewe yen ana dalan kang prayoga kanggo bakal mulihake negara Ngastina. Bali marang pangasaning wong kang ingkang temen-temen duwe kewajiban tumraping negara Ngastina. Mula kowe tak jaluk kowe bloko karo aku. Dampar sing dilenggahi Duryudana kae dampar tiron tegese dudu dampar sejati ingkang dilenggahi dening sawarga Prabu Pandhu biyen sarta sawarga Prabu Sentanu sak turun-turune ya ora. Nggih. Panci menika namung dampar tiron sinuwun. Sapa ora kuat lungguh dampar nanging ana sewujuding
kelanganan negara Ngastina ingkang wujud gajah aran Gajah Yayanti Suro. Ya kuwi sing bisa weruh sapa wong kang kuat lungguh dampar ingkang sejati. Lungguh dampar ingkang sak mesinipun negara Ngastina. Mula sengguni kanggo neter katrimane nguripe Renggani Suro lan sak para putra Pandhawa sing dherekke karo aku hayo. Aku tutno duduhno wanti laning Yayanti Suro. Menawi sampun pinanggih Yayanti Suro rawalana saka wantilane. Lan sapa ing antaraning aku lan putra-putra Pandhawa mengko ingkang dipilih bakal dilenggahke dampar ya kuwi ingkang pancen kedunungan wahyu ning ratu. Inggih, monggo monggo sinuwun kula dherekaken sinuwun. Tandya bala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring soto Kurawa kambaungke sro katitim merut layut oh. Menika sinuwun Gajah Yayanti Suro sengguni kula wonten jauh. Coba matur kaya karo Ki Yayanti Suro. Nadyan wujud gajah nanging panggraitane titan prabeda kaya menungso. Ngerti marang tembunging menungso gage kowe matur. Nuwun sewu Ki Yayanti Suro. Namung sak dermi mituruti menawi dados dawuhipun Sinuwun Prabu Renggani Suro. Ingeng sowan wonten ing wantilan menika piranganipun nata Prabu Renggani Suro ing abdi kepatian tuwin para putra Pandhawa sedayanipun gandheng nalindreng Ngastina sak mangke sampun linggar Raja Ngastina sak mangke negari Kumplang namung jengandika Kyai Yanti Suro ingkang mangertos dhateng sinten ingkang sampun kedunungan wahyu ning ratu lan ingkang kiyat lenggah dampar negari Ngastina. Monggo kula aturiyane dipriksa dhateng jasad kula lan setunggal-setunggalipun mangsa para anggen paduka badhe milih dhateng Prabu Renggani Suro menapa dene para putra Pandhawanipun badhe kajenengaken lenggah dampar ke Prabu ning Ngastina Kyai Yanti Suro. Papang sinengkang walik sandang walikat kutek wok simbar cojo. Oh, wang walang wentis nyogang sir. Oh, nalika semanten tajem paningaling Kyai Yanti Suro. Saya dangu saya banter polaing suku Kyai Yanti Suro. Ing mangke sigra medal saking wantilan bengok Suro parandening mangke dereng wonten ingkang pinilih dening Kyai Yanti Suro brol jebol beteng medal mlebet wonten ing wana wasa nggih Kyai Yanti Suro wau.
sewu sinuwun. Jaba nyatanipun lare-lare lancur-lancur pendhawuh ing sami mimapan wonten ing mriki dereng wonten ingkang pinilih dening Kyai Antisura. Nadyan sing ngandika Prabu Rengganisura ugi mboten pinilih dening Kyai Antisura. Ya. Aku ra getun, aku ra bakal keduwung mergo aku ngarep wis kandha bakal jejegake negara Ngastina. Ben dilenggahi keng sak temenene pantes lan trep lenggah dampar ke Prabu Ngastina. Sengguni Antasena nunggu negara Ngastina nganti sak rawuhe Kyai Antisura ingkang boyong sapa ingkang pantes lungguh dampar ke Prabu Ngastina. Sengguni. Bakal ngelih wis betok bungkusan sekul kare sak lawuhe ngapunten nak ngrepoti ora dadi ngopo nggih ngoten mawon ndak selak kesusu kula tak nyuwun pamit nggih sing ati-ati aja kaya bocah cilik ana kawan. Jogati kaget ing atimu sambiku. Sinuwun Prabu Minang Kudu. Persasat kadidene ngentosi sleming palawa gabus kumambang ing Sira Kresna. Enggen kula ngarantu dhateng rawuh jengang dika sinuwun ya. Sampun kelampan anggenipun siram jamas dewa sraya pitung sendang pengestumu utawa pamujimu kabeh wis lakon. Katon sumunar cahyaku mbok menawa apa silang sukertaku ing ndak sandang. Kabeh wis tak resiki nggonku nglakoni siram jamas. Menawi telu mekaten sak lajengipun kula nyuwun dawuh. Ayo maca, Bu. Sing tak welingke karo kowe manuk antap wulan wis tak olah apa durung? Pengestunipun pun sampun. Aduh, ayo tenan kowe sambiga, sambiga. Kowe mituruti panjaluke mong lanang sing calon dadi guru laki mayu. Jupun, jupun, tak dahare. Olamu kaya ngopo enak apa ora sambiku. Oh. Kalapatan kula nyuwun pangapunten. Sekawit kula sampun ngolah peksian tatmulat lan kula simpen wonten lodhelik akan wonten sak lebeting papan. Nanging mbok menawi saking pakartinipun ponakawanipun anak kula inggih menika pun Semar Gareng Petruk Bagong ingkang wantun celandakan okasan manuk antat wulan ingkang sampun kula olah ing pengajab badhe kula pisungsungaken dhateng Prabu Minang Kudu dipun pendhet dening para panakawan mau. Lho kosek dijupuk kok piye? Ical saking papan anggen kula mapanaken olan peksi antat wulan sinuwun. Lho ilang napa piye? Inggih sinuwun. Halah dalah.
kowe ora ngapusi to sambiko kabedah dodo kula kapendhet to manah kula kula mboten wonten niat dura dhateng jengandika sinuwun digawa lunga karo pono kawane anakmu mestine bakal diwenehake anakmu inggih mira mekaten ayo manjinga kalpika kowe tak kanthi ora bakal tak tinggal mergo aku kudu tanggung jawab nggonku wis nandukake rasa tresna karo kowe tak oyake anakmu puja dewa karo pujangkara monggo sinuwun kula dherekaken sinuwun saking kutha Sangkara Kala yen amutasa Sang Sri Yayi Pujangkara wis tekan adoh parane nggone ngoyak marang playuning manuk antat wulan ya dene ora ana tun bakal ketemu Yayi piye yen to nganti ditukani Kanjeng Bapa Penemban Padmana Murti. Kakang Mas kula piyambak mboten saged matur Kakang Mas. Mongko prasetyaning atiku tinimbang aku gawe geloning bapa guru ingkang tak anggap wong atu aku dhewe. Tinimbang aku gawe cuwaning penggalih Kanjeng Bapa Penemban Padmana Murti. Seksenana ucape puja dewa. Ora bakal ana uripku ning alam padhang tak enthengake patiku Yayi Pujangkara bumi kunjang kancing langit kelap-lapaton lereken canging risang mawe gandrung Gus Ndara Pujadewa ampun nyumpai dhateng badan panjenengan piyambak panjenengan kala wau rak nampi dawuh panjenenganipun Kanjeng Ibu nek manuk ilang to. Lah niki mbok menawa ana trontong-trontong pepadang. Kula wau rak nyuwun sangu keng ibu kali garing kali bagong. Teng jeron senthong niku wonten wujude teng kotak. Kula jugil kali bagong teng riku didelikke wujude ngolahan peksi sing pun mateng. Manuk sing wis mateng piye Petro? Gimana pun mateng pun kantun dahar saat ini digawa bagong yang digong tak didili ya tak didili itu kayak kita enak menggon cakar ya wiki paksi wiki nek mau tenan kui paksi antat wulan wiki pusakane Ndara Pujadewa Ndara Pujangkara lu tugel belum mudar kue tak tugelnya dewe ngangri tak ngurak tugel dewe mesti tugel dewe tenang yakin jauh khawatir kue di wujudnya ponokan Petro gong, datur ke gong, ya Thank you.
babar pisan. Yen Kanjeng Ibu Mentolo atur pangandikan Dura karo anake dhewe. Iki cetha beksiantan Wulan Petruk aku ngaturake panuwun. Wah, nah cocok ngono kok, Gong. Nggih nyuwun ngapunten jagarepun kula maem. Ora apa-apa. Merga dawuhing bapa menemban Patmana Murti sapa sing mangan cekering manuk antat Wulan bakar kere selawase urip. Wah, merkasa iki terus. Wis ora iso diwae kok, antil modar ora. Jijik ora kok. Aku ngrekoso. Mulane sok menek iki nek anu apa-apa iki nembung ora sak penake dhewe ora. Wah, wis. Pokoke aku kandhane lho terus nek kere. Lho. Kere kok kon. Mas pokoke nek aku ora duwe kok ora duwe nek ono dibuang. Lho, kene sing hidup semati. Pono kawan Semar. Dalem. Jeruaning manuk bakal ndak pangan. Wondene sirahing manut tak pasrahke marang Yayi Pujangkara. Kula lantun nderek kersa maduka Kakang Mas. Ya Gong. Kudune disesekake sithik. Tutututang. Kaya wayang tumling. Iya, ya ora apa-apa. Wis ndak pangan Petruk. Nggih. Nung dang ding dang. Seger nggih, Dar. Iya. Gus nek ra sing mangan ceker wae mboten kere tenan to. Pangandikaning bapa menemban pancen ngono. Wondene kudu bisa miradati marang pengendikaning bapa penemban. Yen sak lawase pitung dina kowe aja mangan apa-apa kejaba mung plastik. Nggih, Kang. Sing lakoni ra, pitung dina ora mangan apa-apa mung plastik. Tak lakoni tetepan yakin. Mbangane kira selawase urip wis semen, wis ben ra masalah. Ora entuk mangan apa-apa lho kejaba mung plastik. Wis ra masalah pokoke. Pujangkara kula wonten dawuh. Sawisipun Kakang mangan jeruaning manuk pun Kakang krasa ngelak garing gundanging pun Kakang. Golek banyu sendang Pujangkara aku ngelak Yayi. Krungu dawe ndara ora. Do golek banyu ndara ngelak. Ndara Pujangkara ki nek sapa dhisik entuk banyu mesti dikeki bebungah. Ayo ayo. Wis. Aku truk nomor 1. Waduh asat. Endi ta? Aku iki. Aku bar nguyuh nang kono. Wo. Tak kira nek tok e. Tok kok saka dhuwur. Untung rung tak ciduk. Melagi tak emek. Alah, terus ambune ra karo-karuan terus. Pangananmu apa terus? Plastik. Wah, trawet terus. Ha, wis ya. Wah, ora ana e garing kabeh kene-kene. Kaline wae asat ngene kok terus. Golek sing adone yo. Kendelan Sang Pujadewa. Angrantu dateng Rayi Pujangkara anggenipun ngupaya toya dadak ingkang medal saking grumbul ngrubuhaken weksa ageng. Kyai Antisura. Sumerep Sang Pujadewa cinandhak mawi tale bangkekane denunggahake wonten ing gigir bineta mlajar Sang Pujadewa wau.
Kang Mas. Kula kinten sampun boten wancinipun ngajak guyon dhateng ing raipun Pujangkara. Kados nalika kula lan Kakang Mas tasih timur kala rumiyin, Kakang Mas sampun umetan. Kakang Mas Pujadewa. Kakang Mas Pujadewa. Kakang Mas Kiai Semar, Kiai Semar. Pripun, Den? Kakang Mas Pujadewa ilang. Ilang pripun? Kok terus kabeh, Reng? Ados aku. Wo. Wah, seger banyune kimplah-kimplah to. Ana-ana sendang wae. Ana. Wah, do ngumbahi. Do ngumbahi aku li renang saya cedak. Terus di kapyuk sabun raiku. Terus lunga aku. Kakang Mas Pujadewa ilang. Ilang mapan tengahing alas. Semar iki piye? Petro. Ndara Pujadewa lah kok ora ana Petro, coba golek ana sing cedak-cedak kono Petro, ha? Jajan wis lelakon eneng-eneng wae, Jan. Petruk ketoke niki Ndara Pujadewa mboten ndelik. Ning pancen nonton sing beto Ndara Pujadewa. Ning gandeng Ndara Pujadewa niku piyai lantip, piyai pinter. Den niki suwekan sinjang utawa agemane Ndara Pujadewa diuwek-uwek mboko nyithik ditibake teng lemah supaya sampeyan iso ngetutke tindake Ndara Pujadewa. Ditutke Petruk ana kawan. Ayo Kang, ayo. Me arahino semubang wang aruno, hatine traneng uko rapo. Sabda ninggu kiloreng kaniko rosa keter kini dunga ninggung lirwowo sing bini panco batu nadian mbok deliki neng kampok neng aku rapang ling sorote ku wujuding manu antatulan mati kowe cah bagus. Kesandung Kiai Semar ana wong kang nyolong lagu nibake pusaka jempari aku ra eling nanging aku krasa yen to ning keng nyolong siraing manuk antatulan ingkang dak gimbul. Lah pripun terusan? Aku ra mikir manuk siraing manuk antatulan ingkang ilang. Luwe becik ngupaya Kakang Mas Pujadewa mbuh mengko dadine ora mangan siraing manuk aku ora apa-apa Kyai Semar.
maning kalang wanaglar pandhan moncara tinon ler kekonang surem soro tetan padang sangguni kula wonten dawuh sinuwun aja nganti susah hatimu yen to nganti mengko Kyai Antisura mboyong piyayi utawa suwijining pawongan dilenggahake ning dampar ora ujar ora kaul ya kuwi ingkang bakal dadi ratu gustiku kuwi ingkang bakal ndak sembah kuwi ingkang bakal ndak aosi sak suwening uripku semono uga kowe kowe uga kudu tansah bangun miturut karo sewijining pawongan mengku yang digawa dening Kyai Antisura inggih ngestaken dawuh mbuh perkara kowe mengko yen diparingi pangkat apa sing baku kowe tetep kudu suwita ana negara Ngastina inggih ngestaken dawuh Gusti Rengganisura menapa dawuh patuka badhe kula estokaken sinuwun wisan wonten satunggiling jejaka ingkang dipun boyong dening Kyai Antisura lan linenggahaken wonten telenging dampar nyuwun mangapunten menawi paduka dangu dhateng kula nami kula pun puja dewa panjenenganan sinten wiwit dinten menika kula dados abdi panjenengan wiwit dinten menika kula dados reh-rehan panjenengan jumbuh kaliyan sumpah kula sinuwun Prabu Puja Dewa. Dadi jol gone pun ngakang lan siadi wis digegasah atine kelawan Kanjeng Ibu ora kanthi kanyonono no, tak kira yen to aku dipateni dening wujuding duwi panggo ingkang boyong kelawan aku nanging lha kok jebul mlebu ana ing kedhaton ingkang endah pun ngakang didadekake ratu ana ing mapan kene lenggahke ana ing jam dampar malah sinuwun Prabu Rengganisura iki ingkang wis dadi reh-rehaning Prabu Puja Dewa Rengganisura Seksenono Nalindra ramung siji nanging ratu njaba lan Nalindra jero Nalindra jero Prabu Puja Dewa Nalindra njaba Prabu Pujangkara Rengganisura Dinoi kok kepenak banget to ya lentuk kenep kamungten. Min digo gajahe kok dadekke ratu. Kono Ngastina ta iki, Tru? Heeh. Kuwi ndara werku dok udu. Udu e. Persis banget e. Ha iya ning udu. Kok gak nganggo tukang jatilan? Ora. Durung kudu aku tukang jatilan kuwi aneh-aneh ora. Sapa kuwi, Tru? Jarine Rengganisura kuwi.
abdining Prabu Pujadewa. Prabu Pujadewa iki? Ndara Pujadewa kuwi. Walah, alah, entang dadi ratu. Heeh. Aku arep dadi RT wangale raja macam. Merkasa, Tru. Iku oleh kepenak dadi ratu. Ayo wis men karang bejane dhewe-dhewe kok. Ora mokal wong ya turu ratu. Turune ratu arep anakku walon nanging kowe kuwi klebu anakku. Sebab ibumu wis minengku garwa dening panjenengan ingsun, ya mung emane suwijining anak kok ora ngabekti karo wong tuwa. Ibumu tak kon ngolah wujuding manuk antat wulan wigatine bakal ndak dahar. Lah kok tinemune kowe bocah-bocah malah jarene ibumu perangan ing ponokawanmu ingkang nyolong wujuding manuk antat wulan. Ayo. Pujadewa Pujangkara balekno. Balekno manuk antat wulan. Ora mbaleke manuk antat wulan marang Prabu Minangkuda, aku mentolo karo anakku dhewe. Wah, wis. Ayo Gong, delok Gong, yo. Sing apa ning kene iki? Dining Prabu Pujadewa renggani suara aku. Waduh, waduh, gagah pitek seksa nyumbari karo Ratu Gustiku bareng mati karo aku. Wah, tebak dadamu we. Ayo, celorong jemparing. Ora tinjo ngakira aja duntang Prabu Minangkuda legane atiku. Marapeng jembarik kenging-kenging gadhaning Prabu Rengganisura kontal kaprapal dawah wonten ing Bantala ical wujuding Prabu Rengganisura wenteh satra ing Jodipati Raden Haryawerkudara. Kanjeng langit kelap-lapaton lerekin saking risang mawe gandrung. Lara apa to sambi kalane werna-werna anakku Pujadewa karo Pujangkara Prabu Minangkuda aja umuk sesuk ngaran ngasae kaprawiran. Ayo aku Padmana Murti mungsuhmu Minangkuda. Wah.
pendhita tuwa Padmana Murti kowe Minangkuda ya kowe bebeda karo anakku murid puja dewa Pujangkara ayo aja bocah sing tok bebeda gerangane iki sing bakal mungkasi nyawaku waduh waduh sumbarmu kowe kuwi mung waton iso sumbar nanging ragamu wis kendho wis mloko lan duwe kekuatan kowe iso menang karo aku sasat iso njoro langit bah! Ting binanting silih ungkeh ngen genti kalindi nengge Prabu Minangkuda miwa begawan Padmana Murti cal wujuding jalma kekalih wentes jati ning wujud nengge nata Drawati tuwin Raden Arjuna ingkang sarengan badaring ban sambiga nengge Dewara Sembadra rasaning wong tuwa sing rumangsa dituwakake karo kadang taruna Sembadra lunga tanpa pamit mongko kuwi adian satriya kok bantale amoh karang kula nek dilem kalian kerot-kerot poko rambu kowe aneh-aneh bojomu golek ana-ana bojo semesti kandhe jan bali ning Madukara ngestaken dadi wong wedok tanggote ing Sremblong kaya ngono. Kuwi kowe kok nganggo mantol barang ki ngopo? Iki nak nek ditekuk munggah rak kaya mantol to iki lho. Batobat to Pak yo, Salin. Salino. Kowe ora wangun dadi wong wedok sabrang kaya ngono Sri Kandi. Anugerah menawi kakang mbok ngersakaken monggo kula caosaken tangan kula kekalo kekalih kinarya tandha tresna kula dhateng jenengan dika kakang mbok wujuding sirahing manuk mabutuh sirah manuk mesti stok kemah-kemah atobat-atobat mboten menika sirah manuk antapulan kakang mbok menika sirah manuk antapulan tilasmu ora ya Sembadra ora iki pancen kanggo kowe. Sembadra ditampani to. Ya ditampani kuwi kok ndelik nang mburi kuwi ngopo? Wegah aku ndelokke. Ya ora usah ndelokke ora apa-apa ning tampan ana. Wong rukun wit wingi-wingi kok bareng perkara kaya ngene kok njur padha. Ora rukun iki ngopo to? Di. Tepat tepat kula menika mboten menapa-napa mbok ya aja kaya ngono to Kakang Mbok. Kula menika sampun ngawon, kula menika sampun ngalah lho panjenengan kok ya isih cukeng, isih cugetaken kaya ngono to. Sastrawet endi mana? Menika. Dadak werna-werna dadak ngomong cepiek.
iso dipedhot. Sembadra ya wis ngono kuwi Janaka ya sing ngerti pangapuramu ya. Mboten kok sing ngandi sing sing ikhlas sing sabar ya. Inggih mboten kados menapa. Lah ya wong diwayuh bola-bali ya wis ngono kuwi. Ya mong Janaka kuwi lho sing kok kaya ngono lho Janaka kuwi. Kok ya isa-isane mbok ya leren. Leren peribut. Bincang menika sampun dados watak. Watake sapa? Watak kula. Lho kok sik to? Kok sik iki aja do omong-omongan lakone durung rampung Janaka. Monggo kok Prabu kula dhewe. Pujo Dewa sing mburi Pujangkara. Weh, Eneng Dayoh. Wis jan. Sinuwun Darawati. Lho, Petruk iki. Heeh, anu iya. Anu nggih. Kok neng kene? Ah, nggih gelok-gelok derek niki. Derek jenengan niku. Ape ning ngrekoso. Ya, wis ora apa-apa, ora apa-apa. Ora apa-apa. Nderek niki padha karo prihatin. Mergane ora entuk ngantuk. Ngantuk cowok 20. Lah kok kowe betah? Lah witena sing ngejak ming niki nek kula niku langsung ngejakmu. Jeneng meru sapa? Wen Dara Werkudara. Iya. Wilujeng Den. Prek. Lho. Ketoke bentar aku ora cocok karo aku. Dara Janaka. Iya, pono kawan Petruk. Nggih. Wonten menapa sinuwun dene panjenengan rawuh wonten ing mriki? Ya, ming ngajab ngelingake karo kowe. Ngemutaken dhateng kula. Iya. Merga dikaya ngapa iki durung titi wancine ya bener. Kowe besok ingin bakal nurunake sejarah Nalendra ning Nuswa Jawa. Nanging wakyaning mangsa kala aja mbok gege wancine aja mbok gelak wakyane. Ayo to, bali kaya wingi uni. Sesuk mangsa kala mesti katenan sediamu kono bakal lungguh damar ke Prabon Ngestina, Nger. Entek Petruk. Lho ya wis. Ayo panjenengan ya wis Ndara Irawan ngoten kok ya. Iya. Weh lah Ndara Abimanyu to niku wau. Iya, pono kawan. Weh. Eneng daya. Iya, Pak. Wis suwe? Ya wis apa to. Ya kuwe. Ndara Kresna kok wis suwe ora. Lho, iki kan aku kan tuan rumah. Oh. Ngestina kene sing dadi ratu Prabu Pujadewa Pujangkara. Lah aku ki termasuk metenggung, tumenggung. Heeh, oh, tumenggung. Heeh. Dadi aku duwe hak sapa ratune? Ndara Pujadewa. Nolea to, nolea to. En
ya abi manyu ya celuk-celukane ra ana abi. Wis bubar gong, bubar gong, bubar. Teratapan aku ayo. Aneh, sing ora nyetel wong ora seneng wayang kok kaya. Heeh. Seneng duwite. Ah iya iya. Ya wis ora apa-apa. Abi Manyu wonten dawuh. Irawan, nipun Ndara? Irawan. Nggih, Ndara. Iya, wonten dawuh. Aduh, ayo aku wong bingung iki nek awangsulan sapi nake dhewe. Ayo, ketemu di Bali neng negara Ngamarta. Wah, larak ngoten yo, Gong Bali Gong. Aduh, wis. Aku wis gawe kamar neng Ngastina. Hah? Aku wis gawe kamar neng Ngastina. Apa? Nyingges kamar mandi ya. Anjale mu turun nanti, bae tak cor. Sip truk wae wis tanpa obah sithik-sithik. Yo Bali yo wis jam 4. Wis gayeng e? Ya ora apa-apa yo. Aku nek ngene iki kembangane ngintip le turu. Heeh. Aku soalnya nek lagi gayeng-gayenge kon bubar ngene iki terus le turu ngintip le terus. Oh. Ngelucu dhewe sok-sok. Hmm. Ah, ta. Sing guyu pembantuku. Oh. Yutilah. Ha iya. Aku turu ngelucu dhewe sok ndelok. Pak Seno iki lucu. Pak Seno ben ora. Ayo Abimanyu ayo. Wong tasih remen kalian Petruk. Kowe iki edan apa iki? Arjuna anakmu iki lho. Abimanyu ayo bali. Perkudara anakmu iki. Abimanyu ayo bali. Wah, ora usah ngrungokke omongane Petruk. Anggepe Petruk lucu apa? Ra. Aku git mau ora guyu. Oh, sampean ora guyu ora apa-apa, ora masalah. Sing penting PPKS gergeran. Lho, nek kula ngoten. Dumunat kula ngoten napa. Wis tah ya bali Abimanyu. Paman Kesol Jomboyo Katriwandan utawi dipun piloro dening tiang-tiang menika wau. Mboten kok ngger. Renggani Sura kedadosan saking Werkudara negari Ngastina dipun lenggahi dening Abimanyu mboten kitang namung sekedap nanging sampun ngina dhateng Jengandika, sampun ngilani dhateng Nalindra Ngastina, sampun ngias dhateng Ratu Ngastina. Iblis lanat bilowan. Juting praupan buta mengarep mirang-mirang karo pun gagak aku ra nrimake aku mbok cedha mbok cacat sak penakmu dhewe lara ati saur nyawa. Whoa!
Warso madangi jagatok mungup-mungup aneng sak pucaing bukir marbak bangsu mirak keneng soroteng suryo mikolan gunung gunung jute pripun ning sing jeneng Wahyu niku mung dialap sarta diteni dhateng kekuatanipun dintosi dhateng kekuatanipun lan disuwun supados semora kaporana saéngga mujudaken papan ingkang ayom ayem tentrem nikmat mupangat tebih saking suker sakit dinebena saking sambi kala cinaketa ing suka basuki barokawula kebagas kewarasan ingkang sami lenggah wonten ing mapan mriki kula sakonco nyuwun pamit menawi wonten lepat nyuwun pangapunten mbok menawi Gusti ngijabahi benjang saged pinanggih malih ndara.